bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku ngantian. Apa krungu kok? Anggere jajari tak lungane, mergo aku isin jajar wong petok ki aku isin. Adus yo, gludek. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya Nek aku. senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen wae. mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora ta ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, perus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Tiba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentriming Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur. Tatin jumeneng. Ya. Ayo. Ceket-ceket men ngaduk kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Ki sinden sing wani karo dalang ki ono cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya mbenake apa-apa sik ngono. Benake apa? Meng arep ngadeg kok dadak benake gendhen ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Aduh. Apa? Ayo gek engko madhep rono kok ngetki aku Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan Ngucapkan apa? sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib ngucapan arep ninden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan lah. Yo. Empun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marahi ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarahi. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua ora ngono. Ora ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Ora ngelingi nek tua, jek gaya. Lah aku ki sok aleman. Nah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Boten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngayal tenan. Kuping nggih. Iya. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Lah aku iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Ya sekali iki rasa njaluk bayar kan ora apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong.
Ora wani nek ya. Kok mendono matane wis durung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samune ndelok TV bareng karo aku. Jangan mengkon delok TV. Lah nek padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek meng TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen-sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe nek rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek ngono? Ya tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, ora usah kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke ora. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ra wani nek aku wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindir kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Oh, to ya kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten nama nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono. Kok tumbas. Kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku gantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petok ki aku isin. Adus yo, gludek. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ra krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba.
Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentriming Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang kene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur mongko tak ora mabur-mabur. ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku ki cah blobolomo lembah manah andhap asor e. Iya. Tak omongke lho, ya go yang ngerti lho. Apa? Wing semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Din. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak kelelen.
Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone. Mangga. Catetan sajroning ati. kendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Nah, mulane ya lek dong nabuhi iku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe ket mau di getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya, mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Nyuwun. Nyuwun Dipun tabuhi. Dipun tabuhi. Ingkang sae. Ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye, Nang? Wegah? Oh, kuwi. Madha nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku meng melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane
apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Ambek dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikeke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Yo teruske. Aku galo nek gentak tundung. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catatan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Ora sida takum lho iki. Lho, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catatan sakjroning ati. Denko njaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya kowe nek disang saka kadoan ya ayu tenan. Iya. Ayu po? Ayu nek nyandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tok turuti omongane Wiyaga kok. Wiyaga kok tok turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya do temuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wega. Awas lho sis. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sindene ya seneng nek kowe dipaito iki. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut sut dalam satu bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gedhe meneh iki. Pancene. Apane? Iya. Ayo, Nak. Diteruske dhisik critane ndak mandeg dalan. Ayo tak derekke, Mak. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winayu ing sepi sumimpen telenging kalbu ambukaning warana sithik wae wong ya wonge cendhek kok. Iya. Nggih. Ya iki. Iki kan metune SpongeBob. Apa? Lagune SpongeBob iki, Pak. Lah ya ora apa-apa wong sampean ya mung kaya sabun kaya ngono to. Iya. PS4. PS4 ya apa? Paguyuban sinden 150 cm. Iya. Dadi cendhik banget ya, Mak. Iki ana pirang-pirang iki none tak jejer apik iki kok. Iya. Kae malah 120 cm. Iya. Sing endi? Sing nggon tikungan kae cendhik banget. Ha iya, wong wis wonge cendhik ning tikungan ayo ora
Heeh. Mbak Cungpe. Ya jenenge asmane Mbak Cungpe. Iya. Asli saka daleme ngendi to Mbak kowe iki? Aslinya dari kota Purwodadi, Pak. Purwodadi, Jawa Tengah. Iya. Waduh, basa Indonesia. Iya, Purwodadi kok basa Indonesia. Ya ora apa. Purwodadi kota loh, Pak. Kota. Kota piye? Ya Purwodadi itu kan perkotaan. Ya ora ya kono ya. Kotane nek omahmu mesti pelosok, mbok yakin. Yaitu dari Simpang 5 itu Mengitan terus, Pak. Iki ketoke wong modern ning jane isih kecampuran desa no. Dadi itu Simpang 5 Mengitan. Iya. Terus omahmu sebelah ngendi? Itu masuk Kecamatan Wirosari. Oh. Terus ada enggo-enggoan itu anu, Pak. Ke kanan. Ada enggo-enggoan ke kanan. Deket Bledug kuwu, Pak. Oh. Objek wisata Bledug kuwu, Pak. Heeh, sing kae lho ono suarane mak gludak-gluduk nyembur lumpur itu ya? Iya. Oh. Penghasil uyah rosok, Pak. Penghasil apa? Uyah rosok. Oh, alah mula ket mau ambune kok terasi tok. Heeh, ya ora apa-apa. Mbak Cungpe. Ya. Ini ada yang minta, engko ndak dikira ora iso basa Indonesia. Ini ada yang minta lagu Sesindeman. Coba ditembangkan. Ya. Wah, lah ini ada Mas Nanang Tunanetra itu kalau nggak dicakkan itu ya. Siapa? Nanang Tunanetra. Oh ya, ora apa-apa. Nanang Tunanetra. Ya, iki sing Ayo buat gawe le. mesake ora aja di. Ya, kene. Tapi sesuk sangoni raketang 50 ngono lho, Pak. Tak, wah, nek aku nek nyangoni kuwi malah akeh. Mula sregep nusul aku. Iya. Ya nggo penggayutan ora apa-apa. Iki ya penyandang disabilitas no. Ya. Diutamakan, Pak, disabilitas. Penyandang disabilitas ning gelelenge ra jamak-jamak. Lho. Aja tok beda to. Mesake ora. Wong dedeg piadeke ya padha ngono kok. Ayo dikak anu wenehi mic. Ya. Ya. Iki lho. Malah gedek-gedek. Ndak ngonone puweteng e. Apa? Buatan enten siaran ulang pun. Nggih, sampean kok ya tekan kene lho Mas Anang. Nggih, saderenge sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Sehat Pak e? Sehat. Nggih. Ya kula niku aku ngewebut numpak sepeda motor ki ambak ngantos peh. Saestu, Pak. Masa numpak motor? Bah numpak motor kula playokne 80 niku, Pak. Wong ngene iki apike di apa jenenge? Dikasihani apa dikeplak sirahe no. Foto, kula nek sing nganu panjenengan pokoke manut. Manut pripun sampean niku wong cetha ora weruh kok numpak motor. Lah arane mboten semerep tapi nek kalih tiang ayu-ayu niku nggih awas niku lho eleke, Pak. Sampean? Nggih. Ah coba sakniki nek sampean ngerti wong ayu, Mbak Cungpe iki bentuke piye? Ya lemu apa kuru apa sedengan? Ya nek Mbak Cungpe niku nek dedek sami kalih kula tapi awake nggih sedengan to, Pak. Waduh ya cacat. Penang apa? Lah soalnya kan satu hati to, Pak nek kalih kula. Wah. Ah, raimu. Kaya ngono wi. Wah, ngelena pangendamu tak aji jaran goyang kok kanthi lara aku lho. Jaran liar goyang e piye? Apa iso? Aku nek ngenekke wong wedoki mayar lho aku. Piye nek goyang piye Tak jajal? Al-Fatihah ping 40 karo tak tirakati mesti kenek lho. Mesti kantil. Aduh gayane kok ya. Heeh. Mas nak sampean asline wau dugi mriki numpak napa? Niki takon pertenanan ora diwangsuli sembrono. Nitih sepeda motor kalih rencang kula. Oh, ora ngono sampean mesti bonceng. Wah, nek kula gonceng niku jurusane akhirat niku Pak sing mesti, Pak. Sampean iki boncengke apa bonceng? Nah, nek kula sing mesti nggih digonceng niku. Nah, ya syukur rumune kok mlaku 80 kaya weru-weru wae. Wong tak takoni speedometer bentuke kaya ngopo rung karuan dong kok. Iso muni mlaku 80 ki speedometer bentuke kaya ngapa? Nggih kados kula niku lho. Anjen cah ngeyel. Heeh. Dibawani Mas. Nggih. Nang, ya. Kula ngampil catetane Waranggono nek. Wah. Ora ngoco ora ngilo. Lho, lha ngoco ki piye wong ndope ndak mekan. Ndak murah ngoco ki.
Mas aku. Pakai tanya, catatannya. Wah, apa ke tulisan cuwilik Sing mbok cilik? delok malah dodo nang. Ora cuwilik cilik iku lho. Metame jebang bayi ya Allah. Wetengmu kebun. Nek kaya aku malah kacau. Wiwitane. Wah, suarane lho. Nggih ngapunten lho Pak, ngeten iki nggih tasih ajar Pak. Saestu Pak. Kula mboten saged napa-napa. Iya. Ki arep posok wuta iki tetep ketoke kecemplung neraka ketoke iki. Mergane sombonge iki lho. Mboten lho Pak. Asalahe kok kowe omonganmu kemetak tenan lho. Nek carane Yojo iki kemetak. Lah nek mboten ngeten kula jeng napa nek mboten garapi jenengan ngeten iki. Ah iya. Handere Handere sang peke. Oh, wah. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Getih. Aku nang Yojo kono ya kerep lho ngedeke penyandang disabilitas ngene iki ya. Piyai pokoke sing wuta-wuta. Ya ning do demenake. Ya. Lagi iki aku ketemu wong ra weruh kok glelek. Iya. Wong ngeten iki nggih karepe tok, Pak. Cara dinyatakne mboten saged nek kados kula ngeten. Lah gene kok mau nyekel HP barang ki apa perlu sami? Ya pripun to wong niku aku kula kan balesi niku lho. Apa? Wong kula kan mantun tumbas pulsa lan niku kan kula sampe niku geger kalih sing sadyan pulsa niku lho. Lah mergane apa? Lah wong kula tumbas regine sak menten kula sukani arta sak menten. Lah nomor kula disuwun tapi tirosipun mlebet mboten krasa niku, Pak. Apane? Ya tirose pulsane pun mlebet lah tapi mboten krasa nggih mboten beto barang niku kula, Pak. Nek sing jeneng tuku pulsa ku ora nggawa barang, mlebune ya ora krasa mlebu ning HP sampean kok. Lho lah dadi niku lek tumbas napa-napa niku lek beto barang beto anu niku mboten lho Pak tiba. Oh, ayo sampean ki wis ora weruh goblok. Nggih kula jane padha goblok kok. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir Deneng pabrike Pak Kundang era ketemu aku sore. Iya, tak jak ngopi. Bar nyeruput kopi gayane muni. Wah, Pak mak biar. Sing mak biar ki apane? nek perkawis niku kula nggih ngenapa ngantos mripat kula ajenge diculek kalih rencang kula nggih perkawis niku. Amargane Peh bar ngombe kopi niku piar mripat sapa wadang deloke nang rene tak culek ngoten. Sakne. Kula ajenge dijak gelut kok. Mripate nanang niku asline kesipiten kok, Pak. Heh? Kesipiten ngoten lho. Oh kuwi yo ngece ora. Sipit Ora banget. sangece. Turunan Cina nggih ya. Kowe nek rabi karo cumpe anak-anak Kurawa lho tenan. Oh ngoten. Wah, sama. Maksud loh. Oh saya sudah tahu ya. Distarata iki ora weruh tadi. Nggih. Anak-anak Kurawa. Dustarata kok cilik, ireng pisan. Heeh, urung sing penting kasih hati to. Ini lak ndak roh kasih hati diri. Lah, brakan ngono enak. Iya, titanono. Wis to aku mbok apake wis manut. Pokoke tak pate kae ping 40 ora golek aku celuk aku. Iya. Golek peh bacok kowe ya ya. Sing wis ya jelas golek wong nagih hutang kok. So, Lali to tekan ndi? ora gak lali. Swara kurang bermono ning wasis ngongro. Iki nek kowe esuk nek nembang diganti cakepane.
Napa? Mata kurang permana. Oh, pun kok ditukani sing gamel lagu lho. Allah. Pak niki live streaming lho, Pak. Niki mungkin ditukani kalih sing ngripta lho, Pak. Kaya Mbah Sukron. Lah nggih to. Aku tak matur aja kuwatir. Iya. Nek sing nyanyi awakmu ora apa-apa nah. Men khusus kowe kok mata kurang permana ning nek omong Allah. Walah. Astagfirullah ya Allah. Kayak ngene kaya urip aku iki. Malah ngelokke awake dhewe. Lah nggih to. Lah pengen mati po. Ora sego beras enak kok. Wong wedok ya enak lho nang. Wis suwe. Ayo muni apa? Wis suwe kok. Wis tau lah. Tau ya ndak tak dudohke kok. Iya. Angungrung marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis. Ndang kowe ngincangake alis piye, Dang? Ya, mosok ngene. Kok malah medeni ngono nang? Lah ya, aku yo mare ndak tahu ngerti, ndak tahu roh lho. Ora tahu nyaman Pak ya. Seno tangklet Pak Seno Pak. Ha tekoni cara diduduhi piye lah ngematke wong ndak roh kok. Ngincangake alis ki alise munggah siji. Munggah siji. Ora sak matane. Aja telapak matamu. Aja godolanan to, Mas. Aja telapak. Lah wong kuwi nek godolanan senenge ra jamak-jamak kok malah. Kuwi nek cara tawon dilangin tupe terus godolanan. Iya. Yo. Terus tresno sesideman. Joget ya nang. Oh oke. Gantian kok tenang. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Liwat kincanging alis kurang kahanglan ayo gunung nadyan bocah gunung kadukahan yerimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mabrung rukun kareti ya urip ana kutha
alismu kuwasa haglandang rasane atiku nadyan wis ing serius aku isih mampu lateni salahmu urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa wae nadyan sesithik nuwun sesideman sampun katur Pak Seno. Sampeyan iki lho ajar iki ya apa kok ya iso sesideman barang. Wong niku nggih anu napa nyetel teng YouTube niku lho Pak. Oh. Ya iso nggih Pak. Sing bocah kaya ngene iki iso ndudul YouTube barang lho. Sing marah ya dirimu no kok. Rasudi. Nek le marahi sapa? Mbak Retnoli Cungpe niku. Dimarahi apa? Apa disukani gembolan kok punan. Oh, ya wis syukur nek iso nonton. Nggih. Nonton YouTube iki sampean napa ndelok napa? Sing ndelok apa nang? Niku nek kula niku muni nonton niku damel variasi, Pak. Oh. Dadi adate nek teng YouTube niku nonton. Nek teng YouTube ngrungokke mengke teng radio lah. Ya itu maksudnya, Pak. Lah lek yang YouTube iki kudune adate nonton. Lah lek aku muni ngrungokne YouTube ngono ku ndak diguyu wong. Heeh, ben ketok nek mripate weruh ya. Padahal ya ora roh tenan. Nyanang tak sangoni nya. Waduh. Wis. Kok nyanyi ngono tok entuk sangu, Pak. Ya ora apa-apa kok ya, nya. Nggih. Tuku kacamata. Oh. Guyu malahan. Wis tampani. Ya, tanganmu maju. Nah, nggih. Oh, nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh. Renang. Tenang ae engko dirimu tak gonceng ngoten. Sto jangan kuatir sayang. Sangane pira nang? Rahasia. Masa aku gak bokei. Oh, tenang ae engko nanti tak kasih sayang. Raimu. Ya Mbak Cumpe ya ora tok kei tenan to. Kula sukani mengke. Oh iya, aja lali lho. Mboten kok lali. Sadèrènge anu Pak Seno. Apa? Kula ajenge tangklet kalih warga mriki mboten enten sing pados tiket swarga kados jenengan. Piye maksude? Oh, mboten anu to, Pak. Piye maksude? Pados tiket swarga kados jenengan niku wau lho. Mumpung tiket swarga tasik buka lho. Nyawer kok piye? Oh, kok digenahne to, Pak? Maksude kok nyawer ngono piye? Kula enggokne kaya jenengan blesne pripun? Mbok wong ki rasa dadak tok tedeng aling-aling. Iya. Nek sampean nyuwun tiket. Niki Gojek kok, Pak. Piyai kene iki rasa nyawer kowe wis jurusan swarga kabeh. Wah, semerep kula nek percaya nek warga mriki wah wong Pak Bupatine barang nggih bagus sak Pak Wakil Bupatine, Pak Lurahe kok percaya nek kula. Kok bagus iki kowe weruh apa piye? Oh, ketok melo-melo niku. Bali nggone. Nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh, Mas Nanang. Lho, ora cenanangan to. Ora liwat undak-undakan barang. Lah, nabrak sego. Oh iya senengane bebeda. Ora eneng sego kok nabrak sego. Kuwi ngarepmu iki dus-dusan. Demeken. Kuwi lho ngarepmu kuwi lho. Ngeyel ora. Diomongi kok kotak-kotak kaya ngono. Salon kontrol. Nek dikira dus-dusan mbok menawa gelem ngletak barang. Iya, aja disembranani mak nggih.
Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Nyuwun gending kutut manggung dipun bawani ingkang nyekar Mbak Ayu. Mugi Pak Seno tetep sehat mawon. Gending menika kagem penggemar budaya Jawi saking Bapak sapa iki? Haji Daswiyono. Ya, penggemar berat streaming YouTube setiap hari tak pernah absen. Yo ya. Matur sembah nuwun saking Sukamara Magetan. Oh ya, matur suwun, Mak. Engko anu jeneng iki kutut manggung diaturake saiki apa engko no? Sing jeneng Ki Lurah Gareng, Ki Lurah Petruk, Ki Lurah Bagong wis metu ket sore. Ketoke mengko gara-gara ya ming disaruki tok, Mak. Oh ya, nek ngono diaturake saiki ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Men dinggo anu jeneng iki tombo jam pisayah para lenggah. Ya, ora masalah. Ya, diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya, ki eneng sing nyuwun saking Magetan. Oh ya, Mbak Ayu Purwalestari. Nyuwun kutut manggung. Ya. Nggih, Pak. Kula ten mriki napa ten riku? Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Ya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Ya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih, Pak nggih. Ah iya, aku ya ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok, no, wis ora. Ah, mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Ya. Aduh. Ya ora imbang ketok ngono nek ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho, nek wong ora imbang ki ra ale mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake kutut manggung. Ya. Lah niki mangke mbegogok ten mriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jeneng kutut manggung sing jeneng piyayi nembang iki kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ling ngrungokne kutut manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning Oh, ki neng meneh nawala dari Laskar Ngawi. Semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya. Lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko Mak.
keringan hanggung nyoma manas bocah iki jane jek cilik. Oh, umure Selikur ya yu. 24 Pak. 24. ya kaya wis sepuh. Ah iya ya wis manep kok no. Heeh. Napa nek sing menep? Dadi aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya. Ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ya sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben, ya wis ben. Pun iso dhewe ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku yo. Ketek kung Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Ya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya. Cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketekung. Monggo. Lho kok malah mengkurep. Ora jukuk mik. Oh, tak mikir tebih ten kono. nggih. Ya. Monggo. Ketekung. Wo. Kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Ya. Ning sero. Sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Ketekung. Nah. Kong. Oh. Kong. Oh, iki Kong. wis, heeh. Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya. Jejer iki. Ya, kutut saka Yoja iki nak. Ya saka Kulon Progo. Ya, monggo, Mbak. Ngandel ora. Ayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru ora Kamarem. apa-apa. Terus coba ya apa? Ketekung. Wah, nggo lomba jos. Kong. Sip. Ya. Kong. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Wetu ya. Ya. Kutut kok Piye to? ora apa-apa, kutut kok semono nek plangkringane ora glugu ora kuat. Iya. Wah. Ketekung. Ya. Kong. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak Udu. Kutut. kok ireng. Ayo. Ketekung. Kong. Ya. Kong. Sip. Ya, yo jejere iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Ketekung. Kong. Kong. Iki kutut blesteran ro asu. Ha.
Kong nek jenengke kong. Jejere ya. Kong. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda Sri Monggo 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 ya mangga ala mangga neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. ya mangga dilebokke ya mlebu nang gendring heeh neno ya sore ya bebek ketut manggung jaluk ngombe riciane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak ya Mbak Ayu omben Ata omben
Ya, ngrungokke Kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundhak-mandhek dadine suwi. Ha iya. Mangga. Matur sembah nuwun. Ya, pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya, ditampani wis ngadeg ning kono. Ya, matur nuwun. Ya, mblonyo sikile. Ya, nek kesel ya Mak. Iya, nurang anggo.